Mboke aku jalan dikawinke karo sapa doli aduh aku yo asline ngene iki tratapan Mas ora apa-apa ngene ya iya Ulfa iki tak kon nggo gelungan soalnya ora uman sinden lah yo esuk-esuk wis tukaran aku sing penting ana nyawane dadosaken coy simbok wetengku luwe ana ketan coba tukokno simbok aku wis gedhe ana perawan coba takokno campuri lomo parutan tole-tole rapine gampang penting kowe duwe demenan yo salam sih iya sing penting duwe demenan iki iso kawin, tak duwe demenan ra iso. mosok ngono. Iya, ngono. Mas RS. Ya sayang, Nggih, salam sih. saderengipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Loh, sakmene akeh kok ora ono suarane iki. Baleni, Duk. Iya, baleni ya, Mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, ngoten. Nggih, wilujeng dalu nggih Mas nggih, kagem sedaya warga desa Cepoko RW 13. Getaan. Getaan. Nggih. Niki, Lah iya. Ini 2 RT, 2 RT mampu Wah, luar biasa. memberikan yang terbaik buat desa Cepogo. Kita kasih tepuk tangan dong buat RW 13. Nah, luar biasa. Ngene ketok ana wonge ya Mas ya. Ning kene wis peteng dedet gak ana suarane. Ini rencana tahun depan, ini mumpung ada Pak Mas Harno selaku kami tua, nanti diajukan setiap RW dikasih donatur 5 juta ya Mas ya. Terus nanggape sebulan sekali ya Pak ya. Iya. Diaturi nopo? Sesan wis ana. Diaturi nopo niki? Niki diparingi ninggal katresnan. Oke, dados monggo. Ninggal katresnan Sekar Gemelar membela yang bayar. Ahai. Nggih.
katresnan gumiyak sanget.